Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma anfaqtum min nafaqatin wa ma yadhakkaru illa ulul albab lan ora eling sapa illa ulul albab kecuali wong sing duweni akal sing diperhitungan sing ora eling kecuali wong sing diperhitungan. Wa ma anfaqtum min nafaqatin wa ma uta apa wae anfaqtum kang infaqno sira kabeh min nafaqatin saking nafaqah ada itu ngisi nekakno sira kabeh min zakatin sangi zakat au sedekatin tu sedekah. Au nazar tentu nazar sira kabeh min nazirin sangi nazar apa wae. Dadi nakira kalau dadi cara ilmu balaghah nak wonten nakira niku faedahe takmim umumno. Di au nazar tentu nazar sira kabeh min nazirin sangi nazar apa wae. Fa faitu mongko nuhoni sira nepati sira bi iklan nazar. Fa inna wa mongko satune Allah ya alamu iku pirsa sapa Allah ku ing manfaat. Gini ku apapun yang Anda infakkan atau kamu nazarkan itu Allah tahu. Ya tahu ngono tok. Lan bolak-balik kula matur teng jenengan ya. Dadi sirine Quran tahu itu sudah prestasi. Artosipun kalau kita seorang mukmin sekedar Allah tahu itu sudah sangat cukup. Jadi ora usah berpikir diwales, ora usah dipikir ditompo ora. Kadang kita hanya berpikir fa inna Tuhan ya. Tapi gini mau bolak-balik matur jenengan ilmu nak dirasional malah rusak. Terus teng Mesir nanti wonten tragedi debat kusir. Enten karo mantu. Ketika jenengan duwe dunya, ya wis zakat. Zakat iki iso ngurangi pajak ta ora? Apa diwalik? Pajak kuwi iso ngurangi zakat ta ora? Sudah didebat ilmiah. Lah nak zakat gak iso ganggu. Jadi zakat yo dhewe, pajak yo dhewe rak berat. Kok pajak sak monten kathahe, zakat sak monten kathahe terus dadi berat. Akhirnya kados dalam konteks Indonesia saat ini ya kathah wonten undang-undang di mana sing iso nunjukno resi zakat saged ngurangi apa? Pajak di Indonesia. Tapi secara umum hukum agamanya itu gimana? Terus ketika kita sudah bayar pajak atau sudah bayar zakat itu saling mengurangi apa? Benar-benar dua kewajiban yang berbeda. Intinya ngene Kang Ahmadun, akhirnya ilmu udah dikering. Mergo terus diperdebatkan zakat mengurangi pajak atau enggak. Itu beda dengan model sufi karo manto. Model sufi kan sederhana. Kita sedekah itu karena terpanggil oleh saran Tuhan, oleh syariat Allah. Kita pajak karena terpanggil oleh hukum objektif. Wong saya pakai sarana publik kayak jalan raya, kayak fasilitas publik ya saya harus bayar. Itu nyaman. Mulanya bener Nabi, at-taqwa. Nah takwa ning kene. Karena sesuatu yang berangkat dari takwa itu lebih nyaman itu. Kang Romanto zakat karena terpanggil perintah Allah zakat. Pas pajak ya gitu. Misalkan pakai fasilitas publik, mobilku ning ratan tinggi gak bangun ratan karena nganggo tok itu sudah bayar pajak itu. Kan nyaman itu. Karena kita tidak merasionalkan. Kalau berasional kan mosok wis bayar zakat untuk bayar pajak. Mosok wis bayar pajak untuk bayar zakat. Terus kuaco itu. Iya tuh kali sampai dari kiai di pondok, kau cek murah bayar yang kini selawewu, tapi kontrak bayar piro, terus gitu kan? Tadi santri ini berhubung sak kamar di goni 5, kamar model ini nak kontrak selawewu, dan orang 5 kudunya bayar 5.000 dan kok terus 10.000 badi bayar. Londa ini fair mon, tak kau ini mas Pur malah demo, nak misalnya kos-kosan kerapnya naik malah demo, karena mus nganggo akal itu. Lah sedang nih bodoh-bodoh salaf kan gak nganggo akal, sih nganggo rasa. Demi khidmat dalam sebaiknya kos di dalam. Kan malah nak santri sing malah ya karo rasa kan gak gugat macam-macam kan. Tapi nak sing nganggo rasional terus bodoh kiai ini yang itu, tapi kos malah bayar larang. Untung ngene bodoh 10.000. Lagi kos kamar model ngene selawe dari santri ini, tapi kan wong 10 ping 10 saya kos model ngene selawe. Tadi saja nek ajaran Quran ngeten iki karo mantu sing mbok napakono, mbok nadarno Allah pirsa wis, gak usah mikir kiai pemerintah supaya nabuh apa. Ya alamu iku Allah pirsa wis nyaman. Urusane langsung be Allah, malah keren. Lah urusan be negara, be manusa, langsung urusane atas nama Allah kan malah keren. Zat yang paling besar, paling kuat, paling ya nama zaman kita sedekah. Urusanku be Allah, ganjaran bawa urusan be kowe malah nyaman kan. Coba sedekah ya ora kuwatir duda-duda. Sampai ada orang ngerasa apa? Lawan. Tadi nganggu fa'inna wa ya wa ma lidzalimina min ansor.
Lan ora ana sangka wong dolim min ansorin utawa wong sing nulung. Wong dolim ora ana sing iso nulung. Intubdu. Ya melane dari Quran sing ngeten iki dadi berbakas sedekah berbakas wong dolim ora ana sing nulung. Kok intine wong zakat ora zakat itu oleh menurut artine pesan morale wong ora zakat berarti napa? Dolim. Kebakasane wong sing zakat apa pirsa. Terus wong dolim ora ana sing nulungi. Maksudnya wong sing ora zakat ora ana sing iso nulungi. Mulane tafsir Imam Suyuti dolim biman zakat lan mau zakat lan nazir lan mau nazar. Abiwatil infak atau kelan meletakkan infak fi wiri mahallihi min ma'asillah. Ya mau kon zakat mau abot delok inul gelem. Kon zakat abot delok konser napa? Gelem. Jadi nyen repot wong zaman akhir nyen repot. Zakat abot tuku tiket konser gak abot. Gini wow, sewantri itu kos neng pondok diberitain nama Mas Bro. Barang ana konser gak diberitain. Gak kasus dah. Udah berasta kono. Iku jenenge apa? Au biwatil infak fi wairi mahalihi min ma'asillah. Jadi meletakkan infak justru gak pada tempatnya. Intub tu lamun ngetokno sira kabeh sedekah ing pira-pira sedekah fan imahi. Monggo te bagus-bagus sedekah iya sedekah. Sedekah mbok ketokno ya apik. Mergo iso dadi pelajaran. Wa intuhu lamun nyamparno sira ing sedekah itu siruha tekse nyamparno sira ing sedekah wa tutu halan ngekekno sira ing sedekah al fuqara fa wa khairul lakum ku ya apik dadi mbok ketokno ya apik mbok gawe siri ya apik wa yukaffiru lan iso ngubur apa ikilah wa yukaffiru angkum min sayatikum wa yukaffiru lan iso ngubur apa maju kira menas sedekah apa maju kira menas sedekah angkum sangi sira kabeh min sayatikum sangi ala-ala sira kabeh dadi sedekah iso ngurangi dosa. Wawa uti awal mata malu tayu kubirun kubirso. Laisa ora ana iku alai kawajib ngatasi sira Muhammad. Apa udah ngekeki hidayat manusa. Kowe ora wajib ngekeki hidayat manusa. Ayin nas tegese ora wajib nundukna manusa ila dukul fil Islam. Kowe ora wajib maksa wong mlebu ning Islam. Inna ma'alika ngatasi wajib ngatasi sira al-balagu te nyampekno. Sing wajib mau nyampekno tok. Walakin nabu hadabun ita wa yahdi mayasa anujuna sapa wong maning wong yasa. Wa mau ta apa itu fiku kang nifakno sira kabeh min khairin sanging donya ay malih nek bondo yo fali anfusikum monggo iku demi awakmu dhewe iku infak aja sok pahlawan kowe iku yo nggo sanggung dhewe nak mati wa ma tunfiku ora ilab diwa wajilalan ora nifakno sira kabeh kecuali golek ridane Allah wa ma ta apa itu fiku kang nifakno sira kabeh min khairin sanging sesuatu khairin ay malin wa kan tafsir wa ma tunfiku min khairin ay malin tegese dhuwit donya Iwa famoko den tuhoni sok apa ma ilaikum maring sira kabeh. Wa antum khalidi sira kabeh wala tuslamu keraden ngani kaya sira kabeh. Lil fuqara alladzina usiru fi sabilillah. Mulane niki dadi ngaji niku ampun nganggo rasional. Dadi ngaji nganggo rasa. Kok nganggo rasional ngoten niku. Diwajibno zakat dibakas sampai pajak. Zakat ke pajak ku hukume piye? Terus engko ketika santri diwajibno bayar sahriyah, iki iso ngilangi adat salam template ta ora? Jadi teng Gontor pernah jadi perdebatan ketika pondok wis wajib SPP iku kiai ini diharamno salam template ta ora. Sebagian kiai muni haram. Kuwatir antuk loro-loro. Ganti wajib nafas. Iki entuk hukum adat salam apa? Template. Sono sing darani yo tetep oleh. Dadi wajib yo dhewe meneh salam template dhewe. Ya antuk loro. Sono kiai sing bersih gak nek sono adat SPP kudune haram salam template. Nggih wonten pancen sebagian nggih kontra wonten kalau template boten turun. Kok ngrasa untuk bayaran nggih pondok. Sing bener tiwa alam artine intine kok ilmu nek wis dirasional wis didebat. Intine kok ngoten ilmu nek sebuah rasional dadi napa? Debat. Dadi ora dadi bait sing apik malah dadi debat. Lil fuqara alladzina usiru fi sabilillah. Lil fuqara iku kedue wong sing fakir. Dadi zakat utawa sedekah kanggo wong fakir. Alladzina rupane wong akeh usiru kang den kekang sapa alladzina fi sabilillah. Jadi orang-orang yang terhalangi fi sabilillah. Niki ayat niki sing kepengin kula terangno tenanan teng jenengan. Niki terutama wonten Mazkur wonten kanca-kanca sing mahfud barang. Niki waos nggih sithik-sithik mawon nggih. Niki ayat Quran nggih kang Fatin waca sithik-sithik. Sedekah atau zakat, kula baleni malih. Sedekah atau zakat itu tempate lil fuqara kanggo wong fakir. Wong fakir wong melarat sing ora iso mangan utawa kangilan mangan. Tapi disifati alladzina usiru fi sabilillah, mereka sing terhalangi fi sabilillah ing dalam jihad ning jalane Allah. La estati una durban fil ardi sing ora iso puasa durban ing lelakon safaron fil ardi.
nggih tak. Niki kula ulang nggih, tapi ampun lebokno ati. Artosipun kula terangno tapi jel lebokno ati. Jadi tempat sedekah sing bener itu bagi mereka yang karena tidak punya uang terhalang fisabilillah. Kula bali malah ini. Sedekah yang baik atau sedekah yang karuan disarankan Allah itu untuk mereka yang fakir yang terhalang fisabilillah ya karena enggak punya uang, karena enggak punya mal. Artinya ngaten Kang, iku Mas Pur nggih. Ini kan misalnya ada kelompok orang fakir. Iya loh, Mustafa dulu ya. Kelompok orang fakir A, kelompok orang fakir A, kelompok orang fakir B, C. Misalnya ini kekayaannya sama, fakir semua. Ini semua di bawah garis kemiskinan. Tapi orang fakir selalu menyisakan karakter pribadi. Jadi misalnya A itu tipikal soleh dan ingin jihad, tapi tidak bisa jihad karena fakir. B tipikal orang fakir tapi umpama sugih lah, itu ya pasif ning agama. Karena mental dasarnya dia pasif terhadap agama. Wis pasif terhadap agama, dia pasif terhadap hukum sosial. Kadang kan wonten wis melarat ganti sosial. Lah C wis melarat BTS. Wis melarat ning kali adem begawane nyopet. Nah, dadi Quran gegar sedekah iku ning nggone wong melarat. Sing usiru fisabilillah. Yang mereka terhalangi fisabilillah. Jadi mentalnya sudah fisabilillah. Cuma terhalangi karena tidak punya uang. Iki sing sedekah sing mujma' alaih cara Allah bener. Paham Kang Mas Pur iki? Dadi lil fuqara alladzina usiru fisabilillah, berarti dia sudah punya mental fisabilillah. Cuma siru terhalangi karena keadaan. Kulo nate Mas Pur ini kisah nyata. Kulo dikonco melarat, saking melarate nanti derek kulo 3 tahun mriki. Bapak ibu dan gadah, mboke nata tangan Gus. Kulo nu melarat nggih santri nggih saleh. Donga mustajab. Kepengin kulo di dhuwit kok gak tau keturutan. Ini nganti sangem melarat terus kulo jawab ngene lho. Wong melarat itu kadang elek, terutama melarati santri kok kuwe. Maksudnya seperti kadang saat kita melarat Mas Bro, agama ini nomor 2. Jadi misalnya kita donga duwe duit, utuh donga kepengen sugih. Tapi kita ada berdoa gini misalnya, ya Allah saya ini sudah miskin. Jadikanlah teladan bahwa orang miskin pun bisa mencintai engkau. Orang miskin pun bisa berjihad ilaika. Nanti malah ngono ya kok sahabat. Kalau sahabat dulu kan gitu, orang-orang miskin datang ya Rasulullah, saya tidak pernah minta engkau karena saya tahu Rasulullah tidak orang kaya. Tapi kali ini karena ada jihad dan harus punya panah, punya pedang, lo betul di panah gitu, pedang lo jaluk ya Rasulullah. Tapi mereka nggak jaluk sing beras gue mangan utawa. Jadi beda sih kan, sampai Al-Farqu bayi. Mungkin sampai juga tinggal di surat Tobat ya, mereka minta Rasulullah apa? Peralatan jihad mohon lah, nah perang saya ikan ekstrim dalam bahasa sekarang jihad mohon lebih netral. Peralatan jihad. Apa yang melarat model saat ini? Kalau mau dereng mangan, anak kalau piambak lorong mah. Lo kita tetap sakit, kita ingin sedekah Ramadan, jangan salah paham, kita tetap sakit. Tapi yang perlu sampean pikir, podo-podo sakit, podo-podo kita meletakkan sedekah gelil fuqara alladzina usiru fisabilillah. Jadi ada unsur fisabilillah. Padahal sampean lucu dengan Romanto. Misalnya sampean punya Kang Mas Pur misalnya. Saya lele Mas Pur kan terlibat ning TK apa terlibat. Kowe nek ketemu wong melarat tipikale pasif. Dikek langsung mikir dikek mangan. Engko dikeki sedekah langsung mikirnya gue dadani omahe butuh keperabotan. Nah zaman Nabi kan enggak, orang datang ya Rasulullah saya ini ingin sholat tapi saya tidak bisa karena batu sholat melaju mulai. Kenapa kamu setelah sholat kok lari pulang ya Rasulullah, saya tidak punya pakaian satu. Setiap kali kalau jagoan ke masjid, bujuk kalau jauh tengok maaf. Lo kan karena cerita. Artinya mau menyodorkan permintaan pada Nabi kalau kaitannya fisabilillah, tolong saya beri baju untuk sholat, beri saya peralatan untuk jihad. Iku sampai begini surat Toba wonten teman wala alal ladzina idza ma atau kali tahmilahum qul ta'ala ajidu ma ahmilukum alaih tawallu a'yunuhum tafidu minad dam'i khazanan alla ajidu ma yunfikun. Ya Rasulullah saya ini ingin jihad tapi tidak punya pedang, tidak punya peralatan. Nabi Bapak melarat lagu ora duwe. Iku nangis, Mas. Nangis karena tidak bisa dari Nabi jihad. Terus aniki kan boten sampean melarat, nangis ora entuk duwe. Ora mangan serung dino pikir entuk duwe. Artinya gini ya, sudah melarat hadun nafsi, cara bahasa sufine malah simpel meneh. Wis melarat hadun nafsi, ora malah simpel meneh cara bahasa sufi. Wis kiri adu roti demi weteng, malah elek malah lara. Cara sufi malah praktis malah nggih fonis.
Artinya kita sudah melibatkan Allah, amrun sama wiyun. Wis ngono demi weteng, malah elek cara sufi. Elek wong donga iku demi weteng. Mergo wis nglibatno samawi rupane Allah dibeli urusan weteng. Malah meneh cara lagi sufi malah ekstrem meneh. Ndak artinya kita kepingin dah sedekah ya ABC. Lah nek sampean tangkep berarti Islam anti sosial karena saya tipikal WTS urutannya ngeten karo mantu. Yang A kita sedekahi karena din jihad. Paham Mas Bro? Yang C misalnya masih punya mental buruk WTS ini kudune urusannya double C mengarahkan dia bahwa hidup itu ilau. Iki sing C kudune ora bakal sedekah C ingatkan dulu. Kowe iku keliru boleh urip lewat itu gitu. Artinya diingatkan sing kaitane ilau dulu gitu. Kan sampean sedekah ya rugi. Ya? Lagi Mas Bro, sampean sedekah rugi ya? Dari sedekah Anda malah dene iso beli alat pengaman, malah pede nang nglakoni seks. Apa lara sampean malah? Enggak malah membantu sistem sekarang kan gitu. BTA itu hanya ditolong diberi uang supaya aman saat berhubungan seks. Jadi akhirnya dua gue alat kontrasepsi gue apa? Intinya gue pengamanan. Orang kok gue ninggal zino. Sama sudah kok iki malah juga. Matur nuwun Pak Mustofa, kalau bingi-bingi nggak tengah ngake kontrasepsi ingin ngake malah aman, malah orang sampai. Artinya sudah kayak sampean malah tiga gitu. Namun ini kudu dieling-eling ayat. Jadi kita tetap ingin sedekah pada siapa saja, tapi andaikan sama-sama dalam jumlah tertentu, itu tetap wonten sifatnya sedekah lil fuqara. Tapi alladzina usiru fisabilillah. Kalau baca sarah itu. Jadi orang-orang yang punya mental ingin jihad. Jadi misalnya kita tahu lah, mental dasarnya Mas Pur misalnya ingin menghidupkan TK, mental dasarnya Mas Ba ingin menghidupkan ngaji, mental dasarnya Mas Romanto ingin ngurip-ngurip Islam. Terus nggak bisa semua karena terhalangi. Misalnya Ahmadun kita tahu mental dasarnya ingin mengembangkan Islam, terus terhalang karena nggak punya uang. Bodoh-bodoh sedekah itu dialokasikan yang begini itu. Kan wonten toh Kang Romanto ya, masuk Islam santri tapi tipikal wonge di duit mikir awake dhewe. Misal ibadah lah milih haji. Jadi ketika di duit mitetan milih ibadah sing sifatnya pribadi. Kan wonten tipikal-tipikal begitu. Kan repot terus itu. Kan wonten karo mantu misalnya tipikal wong Islam wis melarat, misalnya di duit 200 ripis. Dia mikirin kok tanggo tuku rokok, nggo tuku ngombe, go apa ya. Ora kepikir blas. Jenenge ngekek nol masjid 50 ripis ta 100 ripis. Yo akhirnya nanti mati melarat ratus sedekah. Dadi ono wis melarat atau apa? Sedekah padahal dia bisa gitu. Andai kan punya 500 ripis kan terpisah misalnya dia ini oke ya Allah 100 ripis untuk masjid ini hak buka yang 100 ripis untuk saya yang 100 ripis untuk anak saya jadi jelas masih mendialkan diri dengan Allah mulanya tetap mau acara tani jadi fuqara sing alladzina uksiru fisabilillah habasu anfusahum alal jihad tegese terhalangi alal jihad nazalat fi ahli sufah ayat ini diturunkan ning ahli sufah ini ku sahabat golongan Abu Hurairah CS wahum arba'u mi'atin minal muhajirin 400 minal muhajirin kursi itu diperuntukkan cara saya kursi itu diperuntukkan sopo arba'atu mi'atin li ta'alumil Quran krono belajar Quran wal khurus lan metu ma'asaroya seperti biro-biro pasukan perang paham ya? Jadi sedekah itu pada orang fuqara yang itu tadi mendedikasikan diri mempersiapkan diri visabi ya sabunya engkau ing fukara soal jahilu wong bodoh akhirnya hal suge minta ta'afuf krono saking wikine li ta'afufi manis soal watarki ta'rifu mengerti siro ing fukara bisima kelawan alamat-alamati fukara bahas alunaro podo jaluk sopo fukara anasa yang musuh ikhapan hale tenanan orang jaluk haring ngungseng toro kiai kuno maknane ngungseng wa mau teopo itu fikukan ifakno siro kabeh minu khairin saing keapian Fa'inna uha mengkesatan dakwa bi kelawan ma iku alimun iku pirsa tok iku cukup wong Islam kudu Allah pirsa tok iku cukup paham ya? Jadi menyangkut sedekah itu kita tetap ingin sedekah pada siapa saja juga kita ingin berbuat baik pada pihak siapa saja tapi wonten urutannya itu berbuat baik pada orang nakal ya kita peringatkan untuk tidak nakal gitu. Ojo kok dicampur aduk akhirnya semua fasilitas tinggu semuanya repot zaman akhir kacau kabeh. Yang ngilangi IT ora kok terus wong ninggal zina jalan keluar nganggo pengaman. Ini jadi edan. Ayo betul adil karo mantu. Misalnya A itu cara terminologi agama anggap aja azab free sex. Nah, tapi orang-orang publik ngapa mana nak model tentang media massa
karena seks tidak aman. Jadi rumusnya orang kok ninggalo zina ini tapi nganggo pengaman, repot. Paham? Bodoh. Ketika mereka miskin, rumus dasare ngalokasekno dana sosial diukir-ukir demo dana sosial kudu turun. Tapi ketika miskin mereka ngamen. Wes ngono jaluk-jaluk. Artinya iku lah Mas Bro, ndak punya malakah satu karakter yang baik. Kalau miskin itu ya kerja. Misalnya tidak dapat kerjaan ya latihan hidup hemat, tidak berbiaya tinggi. Ndak itu tambah miskin. Itu tambah biaya tinggi, mereka aman rokok anaknya men ngelamun aja. Tambah bingung terus nyabu. Jadi kita ini bangsa yang susah, Pak. Paham enggak Romanto? Jadi tambah miskin tambah biaya tinggi. Wong nak wis mapan malah gak biaya tinggi, mergo gak nyabu, gak jagongan, gak amen rokokan. Tapi nang Indonesia tambah miskin biaya tinggi lho. Jadi sampean bingung lho, biaya orang miskin Indonesia ki marah-marah to. Jajal apa? Tambah miskin biaya hidup tinggi, malah jagongan terus. Tak ono santri sing melarat-melarat, jagongan terus, masakan terus, rokokan terus, sing saleh padahal. Iki sing tipikal wong saleh, tambah melarat tak tambah boros. Gak amen rokokan ae, men jagongan ae, men masakane bebek wong bobo iki sing santri padahal. Saya mengabangan, tambah melarat, tambah biaya itu tinggi. Saya kebutuhan nyabu kebutuhan bodanan PBB dintek no biaya miskin model Indonesia Afrika ngeluh. Mereka ternyata biaya hidupnya apa? Tinggi. Jadi repot, tapi ngaliti nih. Amalannya Allah memperingatkan fuqara yang perlu diperhatikan orang-orang sing awalnya duwe mental fisabilillah. Jadi jelas ana aturane. Alladzina rumanu akain fi kuwan infaqna saballadina amwalahum bilail ing dalem waktu bengi wan nahar siron khalir asya wa alaniyatan falagum ajru minta rabbihim la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Falagum mongko iku kedue mana jurum te ganjarane man inta rabbihim la khaufun alaihim wa la wedi wa la hum yahzanun ora susah. Bor ganti pasal sane. Iki pasal tentang ekonomi. Alladzina yaquluna riba, utahe wong sing mangan riba. Yakhuduna wa asiyada fil muamalah, tegese ngalap riba lawan ditambahi. Layaku muna iku ora padha jumeneng sapa alladzina iku riba. Wong sing mangan riba ora iso ngadeg ning kuburihim. Illa kiaman kecuali ngadeg kamayaku muladi kaya oleh ngadeg sapa alladzi wong. Ya takhabbatu ingkang nglindih ing man. Yusri'uhu tegese nglindih ing man. Sapa setanu setan lemasi krana kejinan. Di wong sing mangan riba iku sok ben tangi kok kuburan kaya wong kaya wong kena kerasukan jin. Tapi kok wong telmi kaya wong terbelakang mentale lah cara bahasa saiki wong terbelakang mentale. Dadi tangi kok kubur iku kaya wong terbelakang mentale kena jin. Lah dikau te mengkono-mengkono tangi kaya jin, tangi kaya wong terbelakang iku bianaku. Bisa babi anakum qaul. Innamal bai'u misur riba, dagangan iku padha karo riba. Fil Jawa sing dalam menangi kedagangan ya boleh badi, riba ya boleh badi. Jadi cara pikirane wong nakal dagangan ya bodoh be riba, beriba ya boleh badi, dagangan ya boleh badi. Jadi kadang tadi wong nakal itu kadang cerdas. Jadi zaman Nabi itu mulane sampai no jangan wong nakal kalau menyangkut kiai politik. Ayo kiai itu jebule politik ya boleh duit. Lah aku ngene iki dadu togel golek duwe padha. Dadi nek diitung ngoten pancen padha kabeh. Repot. Dadi mulai dhisik wong nakal ya pinter. Lah mulai riyen wong nakal ya pinter. Kadang ngerti jamek, artinya pemersatu masalah ngertos. Ya mau dagang golek apa? Golek badi. Lah aku riba ya golek apa? Badi padha golek ziyadah. Artinya wong nakal ya iso cerdas, kan repot. Ini kalau cerita anak jenengan, jadi nak nuruti akal, agama rusak. Kalau cerita anak jenengan, kalau nanti ditakuti tiang. Gus Abdul Sufuf di sof awal. Nah, ngono masjid Indonesia keliru, tak keliru. Masjid memanjang, akhirnya sof 2-3, mau kon gawe selatan utara, jadi ben sof awal kabar repot ya. Agama diakal. Ya orang agama itu agama. Padahal wa halalan ngalal sapa wa ta'ala al bi'ain be wa harumalan ngaramno sapa arif baik riba wa ngalal be ngaramno riba. Faman mongko disabane wong jaat teko iman apa mau itu napa nasihat mirab bi sange pengirane man fantah mongko nurut intiha leren sapa man falaku mongko ikut kediman mau te perkara salah kang muslimat sapa apa mah wa amru te urusane man ilapo. Jadi wong sing dinasihati Allah fantah mongko leren iku urusane kanggo Allah. Artine urusane
sing dhisik-dhisik falahu mongko iku kedue man mau te perkara salafa kang wis liwat. Mau to. Niki lho, niku nganggo bahasa fikih kula baleni malih ya. Ngaji be madun, atau ngaji tareh. Paman jauh mau idotun. Sapa wonge teko ing man apa mau idotun nasihat mirrobi. Fantah mongko nurut intiha leren. Falahu mongko iku ketep kedeman mau te perkara salafa kang wis ngutangno sapa man qoblan nahi. Ela starik dumin. Di falahu masalafa qoblan nahi. Ela starik dumin. Jadi ingatan guys, sebagian mufasir ingatan. Jadi misalnya ingatan nih, kalau tidak 1 juta, ngutangi Kang Madun. Saya punya tradisi jahiliyah. Jadi ribal Islam itu kan rian zaman jahiliyah kan riba. Bahkan saya Abbas mawon ngelakoni apa? Riba. Paham karo mantu. Jadi saya Abbas itu pamane Rasulullah itu terkenal rentenir. Jadi nak utang 1 juta, Mbak Madun 1 bulan gak disaur, jadi 1 juta 100. Nah 2 bulan 1 juta 200 begitu. Itu ketika saya tobat itu tetap punya hak ru'usu ambalikum wa intubtum falakum ru'usu ambalikum. Jadi ketika saya tobat itu tetap punya hak tagih yang madun 1 juta. Orang kok terus gagal total betul. Tapi ribanya tetap haram. Tapi saya punya hak. Itu jenis falakum masalah. Ketika aku tobat tentang riba itu tetap duwe hak apa sing tak utangno madun. Jadi salah paham mendingan gue bahasa fikih Islam. Nah, sampai ngaji fikih kitab salah kan tidak fikih. Kitab utang ya, sama nak tentang takrib kitab bus salah. Salah artinya utang. Orang ulama salah, betul ulama kuno betul salah pun nak tentang fikir artinya utang. Bang, amalannya kaji Nabi pas pidato nih khutbatul wada kan ngendikan kullu amrul jahiliyati tahta qadamai ya maudhuun. Semua tradisi jahiliyah itu tak gugurno. Termasuk yang digugurno wa awalu riban atau fil Islam riban Abbas. Pidato Nabi nih haji katakan wa awalu riban atau fil Islam ribal Abbas. Riba sing tak batal fil Islam pertama sing tak batal ribane Sayyid Abbas. Padahal pamane dhewe. Jadi tradisi rentenir harus dihentikan. Dan tradisi ini paman saya sing rentenir juga harus dihentikan. Mulane wa awal riban atau fil Islam ribal Abbas. Jadi riyen tegas. Jadi nak riyen ku saged. Niku Kang Mustofa hukum ditegaskan tapi orang tetap diarani ramah ya karena orang itu yakin itu atas nama Allah, atas nama pribadi. Nah, riyen saged. Misalnya jenengan di paman rentenir. Sampai ngeloro itu orang yakin itu amruwah. Orang kok nganti wong darani Mustofa kereng itu ndak. Jadi Nabi dulu gitu. Dengan pamannya juga tegas. Wa awal riban atau ribal Abbas. Tapi ya karena hukum. Dia tidak menyinggung ya. Memang dia karena hukum, beliau karena hukum. Nah saat ini kan buatan hukum dibolak-balik be hadun nafsi, dibolak-balik ambek kepentingan. Kalau angger takok itiangan saya kira iso jawab. Saya sering foto ya ditanya orang. Sekarang di era modern kan setiap PT itu dua strategi safety net dana pengaman sosial. Jadi misalnya kados Sampurna, kados Gudang Garam Karumanto. Itu memang ada dana untuk kiai setempat. Sebenarnya ada hanya untuk kiai, untuk tokoh setempat. Biar gak ada demo, gak ada kerusakan. Jadi kados Jarum ya tetap nyumbang pondok, masjid. Meskipun ya nyumbang gereja, ya nyumbang Konghucu, memang itu dialokasikan supaya safety net dana pengaman sosial. Begitu juga Sampurna dan kados Privat ngebayari deh untuk dibunuh. Nah, kalau tak ngerti tiang-tiang. Nah, termasuk kebetulan yang tanya saya itu termasuk yang sering diberi uang Sampurna. Di dia itu di komunitas Kiai Pasuruan kebetulan sering dapat uang dari Sampurna ke Sampurna. Wae. Hukumnya seperti itu. Wah, terus ngoten niku pun masalah istiadah, ndak sampean terima atau itu sudah dialokasikan untuk tokoh setempat. Yang mendapatkan tidak hanya Kiai, gereja ya dapat, Muslim ya dapat, Konghucu ya dapat. Kok tompo sampean nurani ya protes. Karena kebetulan punya perusahaan itu rata-rata kan kufar. Dan konsekuensi psikologis dari nerima gak terus sungkan. Jadi uang nopo duit nanti kok disungkan. Wong kiai salami template 1,5 juta ora lali nganti mati. Wong biasane duit mbok 1000. Salami template 1 juta emang lali piye? Bisa. Jadi akhirnya kiai ini lebih sopan timbang Cina. Lha nggih, konsekuensi 1 juta dengan mantu. Cina ne rung takok kiai tak kok sik. Kalah. Enggak jelas kalah. Kamu ada kemarin demo di Kediri sebenarnya kiai demo Gudang Garam ngomong deh. Aman tak kok hukum itu bisa menjawab. Harus masalah istihad aku rupa. Nyata artinya itu harus diambil, langkah itu harus sampai ambil. Sampai kebetulan kiai seputar Garam terus seputar Jarum. Kalau menangi Kak Romanto rame-rame nerian
fatwane Mbah si A, si B gak boleh Jumatan masjid alun-alun Jarum. Mereka masjid alun-alun disumbang Jarum. Mau terus sensitif kan? Kalau menangi, artinya kayak cilik, kalau nggak sensitif. Saat ini buatan sensitif, bodoh kafir, bodoh Islam rara. Seorang orang saja sumpah kafir dong, presiden kafir, PDI orang urusan misalnya guys, saya guys. Sampai nggak rara sensitif saya. Kalau menangi cilik, kalau pasaran ini kudus. Nah sampean, cara sampean bi, nah ono kejadian, malah jahat, malah mengajukan ya. Artinya nggak tergitu, tidak masalah ijtihadiyah itu banyak repot. Pokoknya sampean ngukur orang hati nafsi tau ora. Kalau nanti ketemu profesor, ketemu tiang-tiang pinter kayak money laundering, uang yang dicucikan. Itu boleh, semua saya militer jenderal. Makanya banyak disinyalir pondok tertentu atau lembaga tertentu yang dekat dengan jenderal itu uangnya banyak. Itu berarti sakit diaudit kan Romanto. Memang itu money laundering, uang yang ditarik tapi nggak diaudit, nggak ada datanya. Uang yang dimusnahkan aja guys. Cina gitu, jenderal gitu, tokoh-tokoh tertentu yang tuh kampus ke atas itu. Itu kalau nggak kita terima, kebetulan yang terima itu kampus kafir atau tempat masih aja repot tenang. Ditompo kita ngerti money laundering, sama uang perjudian, uang togel dan sebagainya. Jadi aku nggak Mustafa. Jadi masalah-masalah ijtihadiyah, aku gak ono barilah yaumil qiyamah. Jadi sudah wonten iku repot. Tugale kalau dikonco dagang warung lele, ini kisah nyata. Anaknya mau di Anwar, keluarganya Mas Koril. Kakaknya sering nyangoni kulo. Aku orang Jakarta sangat di 200.000. Dia cerita, kulo niku Gus paling tak hormati jenengan. Kulo sampai tanglet jujur. Kulo niku anggere marung lele niku niku jembatan 5, jadi kawasan jembatan 5 Jakarta ini sekiranya Kobungan, jadi dekat Grogol. Intinya kok anggere jam 2 bengi. Sing marung wis WTS kabeh. Aku yo ora akeh nek WTS, dadi dhuwit. Lah aku dagangan lele, sing dipangan yo lele, dibayar dhuwit, tapi aku yo ora mau WTS. Hukumnya piye? Lho kayak ini artinya kalau namun cerita. Jadi pada level real antara hukum teng kita ambek sing dihadapi kenyak. Misalnya sampai rotenan WTS itu rotimu ya, betul ya. Lagi semuanya ngoten niku. Lah iku dene takib, memang WTS itu kalau jam 2 malam kebetulan keliarannya di kawasan itu. Dene ora takib, artinya ora donan so, paling ora umur paling ora iso ora tenan. Hukumnya dia, lah kadang kiai itu beda, hukumnya haram. Nah itu masing kalau sangat jenengan, kan gak adil. Kadang kiai itu nakalan, udah haram ora dibikin. Orang di tangan halal. Nah ini kalau cerita mulai, kalau sering matur jiran, kalau nih wong alim paling gak pede. Mereka kadung roh lapangan. Nah wong alim roh lapangan pede dengan hukum haram. Kalau serai so merem, jadi kayak so pede pakai hukum. Nah jadi ngira hukumnya kalau wong alim sering mau coba pakai. Tapi piye, lagi hukumi biar bener. Sing takok konco, yang ngerti uripe konco pulau kadun lele, gak tuh lele mati tenan. Dene ya ora tenan sing brojo BTA, ya ora tenan ora jare. Mbok. Malah ini penting zakat, ini penting zakat, istighfar penting. Karena banyak hal-hal yang nggak bisa diikhtiari secara baik. Paham ya? Jadi zakat itu wajib cara kalau orang terima. Karena apa? Banyak hal-hal yang nggak bisa diikhtiari secara baik itu. Tidak ikhtiar pun nggak bisa. Nah, sesuai nak hukumnya haram kabeh. Bakul benges haram. Karena dengan lipstik daya tariknya malah menarik. Padahal dengan menarik tambah zino. Terus aku ngomong mbek santri suwe-suwe sego yo haram. Mergo wong masih ora iso zino dadi gara-gara mangan. Lah terus malah rusak kabeh. Lho ki mboten. Wong ra mangan ora iso. Ngelaparan kabeh. Lah kok suwe haram kabeh itu aja. Ribet. Terus mulane saya istighfar, mulai bener Robi ada ya urip supaya pangeran butuh istighfar ya. Karena banyak hal yang meskipun kita ikhtiar baik itu tetap enggak baik. Ya contoh kayak hal gitu. Nah, ini mulane kalau mau matur ini ngaji ala wong alim. Jadi setengah-setengah aja logika istihad. Tapi sampean aja takok jar-jaran ora usah takok. Soalnya ini hukum terbuka, jadi dianalisis secara terbuka kan. Sampean dia lagi langsung mbek apa, jadi ora sampai kula. Kados kanca kula. Nggih langsung mbek apa nggih.
Kulo nu kanca iki kisah nyata di SMS. Aku iku aja kawin uripku ngene padahal dene kiai jawabe kanca kulo tak anget. Kiai kok ngeluh mek manusa. Kiai ngeluh mek apa? Kulo kan cocok. Dadi kulo sakniki gak kira ana kiai cek Romanto kan ya kiai, Mustofa kiai. Tak go jurus tenan. Kiai kok ngeluh mek manusa. Kiai mek apa? Dadi nek asline nak umat lapor kiai, kiai ne wis enten apa? Keren ah bener ah niku. Tanganan kok bener, ya cocok ya. Are tanggo tenan, niku kisah nyata, kanca kula cerita kula. Gus niku lho cerita kula ngaten-ngaten mripe, tak SMS tak jawab, kiai kok ngeluh ambek wong. Kiai ngeluh ambek wong. Tangan dhewe pinter, tanggo tenan. Dikira sakniki pede Romanto. Ngrono tamu kula wis kiai sapa lapor kula kawin kumpul lho. Kiai lapor be manusa ambek Allah. Menang lho tangan. Cocok kan gitu. Wa amruhu ila wa man ada sapa wong balik sapa man faulai kasab bener rupiah kholidin. Yang hak nglebur sapa wa riba ing riba wa rubi lan ngundang-undang sapa asodako. Allah nglebur barokah riba lan ngundang-undang asodako. Apa uti apa iku laif. Iku rasa nang sapa wa kula kafarin ing saben-saben wong kafir asibin kang akeh dosane. Fajirin. Innal ladina satanu akeh aman wa amilus sholihat wa aqamus sholata wa atau zakat. Ngamal soleh lan nekani zakat lahum ajru min rabbihim la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqwa wa tiyasira kabeh ngapa wadaru lan ninggalo sira kabeh mak ing perkara baga kang cek kari apa mam riba sing tradisi riba apa saja riba tinggal ing kuntum mukminin. Fa'ilam taqalu mongko lamun orang lakoni sira kabeh fadane mongko ngerti sira kabeh bi harbin lan pengumuman perang minallah wa rasul. Kowe nek gak gelem ninggal riba anggap ae kowe perang ya Allah lan rasul. Dadi nemen menyangkut dosane riba ku nemen. Kowe nek ora gelem ninggalno riba anggap ae kowe wis perang be Allah lan rasul. Bi harbin minallah wa rasul. Tapi umpama kita tobat ya jawab wa intubtum lamun tobat sira kabeh falakum mongko iku sira kabeh rusu ambalikum utahe modal dasar modal pokok dunya ira kabeh la tadimuna la tukamun kowe ora dolim ora didolimi kok nek uang pokok dibalekno kan aja pepe riba iku haram sak pokoke mbok pangan pisan iku ya ora adil. Wa ing kana lamun tinemu sapa du isrotin sapa wong sing duweni kangilan ana wong diutang cek kangilan fala diratun la masara moko denteni nganti gampang wa antas sedekah te sedekah ira kabeh khairun lakum ing kuntum ta'lam. Watakulan wedya sira kabeh ya maning dina. Turjauna kang dibalekno sira kabeh fi dalam yaumil Allah. Kamu itu harus selalu takut di hari sing kowe dibalekno Allah. Iku dina kiamat kok dina kematian. Di setiap saat kowe kudu wedi dina sing kowe dibalekno ning Allah. Sumat wafa mangko nuliden suhoni ditetapkan ditebus apa kulo nafsin maka sabat wa hum lazamun. Dadi pokoke maka sabat ay amilat min khairin basyarrin. Dadi urip pokoke nggo sangu. Ya ayyuhalladzina amanu idza tadayantum kane utangan sira kabeh bidene kan utang ila ajalin musamman faktubu mongko nulis sira kabeh iki nek utang tulis wa yaktub lan nulis benakum sapa katibun sapa sing nulis bil adil kan adil. Jadi cara saya nganggo akuntansi ditulis wala balan aja moh sapa katibun wong sing tukang tulis min ayat tu yang nulis sapa katib kama alam aku kaya oleh ngulangno sapa apa fal yaktub mongko nulis sapa katib. Jadi pokoke nek utang transaksi kudu ditulis. Lah nak sistem berlembaga sani kan pun wonten tukang nulis malah saya nih walum lilan kudu ngimlakno sapa Allah di wong alih kang ing atase ladi al haqu tihak wala takilan wadiyo sapa man Allah ing ngawara pengirane man wong sing duwe hak wong sing duwe utang iku kudune sing nulis tenan mergo iku yang akan dibayarkan lan wadiyo ning Allah wala qaslan aja ngurangi sapa man iku saking hak sean. Fa'ingkana ladhi aril haqqu sa'indi fa'ingkana mungkalamun ono sopa ladhi wong alih kang wajib mengatasi ladhi al-haqqu haqqu safian ku bodoh auto ifan atau apes bodoh atau apes mana nih bodoh yang mubadiran itu kasi wong sing nabirno mali misalnya wongnya di 1 juta cara tasarufnya kacau urung tuku beras malah dirokok itu jenis tafsir urung tuku beras gua anak bujone malah semarung itu jenis tafsir jadi gak tepat auto ifan atau apes anil emplak ini mau tunggal santri yang didik 20.000 bojone ditinggali 5.000 dek gue sini ngomah 5.000 aku sing lungo 15.000 padahal sini ngomah dia anak telu kurang ajar wah anaknya telu tinggal 5.000 alasannya kene ngomah aku sing lungo 15 ulang tulim awalas tadi gue jenenge tafsir gue keliru awalas tadi utawa ora kuasa sapa wong ayu milih ento ngemlakno sapa man gue man mergo le khorasin krana apa jenenge iso ngomong lho ben cara yukjo no bisu aujalin to bodoh biluhat fal yumlil mongko ngimlakno sapa wali neman adil adil nah wong bisu ya diimlakno wong liya pas tas itulan gawe sahid sira kabeh sahid ini ing sahid loro min rijal iku
Fa'ilam yakuna mung kelaman orang sama rajulan ini fa'ilam yakuna rajulaini umpama ora ana wong lanang loro fa rajulun wa imra'atani mongko wong lanang lan wong wedok loro miman sing wong tartuna kang rido sira kabeh menas syuhada sangi syuhada atadila ento lali sesat sapa ikhdahuma nasi sisine sesat fatu takira mongko ngelingno sapa ikhdahuma lukra sing liya ngelingno wala basyuhada lan ora kena nolak sapa syuhada idza madu nalikane den kongkon dijak dadi wong sing dikonekseni kudu gelem wala tasamulan aja putus asa sira kabeh bosen sira kabeh antak tubuh ento nulis sira kabeh ing mak sohiron hale caci wa kabiron ila ajali maring wajali mah dadi suwae ditulis aja bosen nulis kira nanti utang diurusan aja bosen nulis sampai jatuh tempone tanggale zalikum mutaiku kabeh waksa tulu adil intawa wa amul syahadah lan luwih ngukuhno syahadah mergo gak salah paham wa lan paling mendekati ala tartabu ra mamang ora mamang kan repot nek sing ngutangi cenderung dinaikno sing utang ora elingku mau 1 juta dari sing ngutangi ora elingku 1 juta 100 buar ngoten dak iku ditulis iku marai ben wa adna ala tartabu yang paling mendekatkan untuk tidak mamang paham ya nek gak tulis kan potensi mamang nah nek mamang kan nakalan sing ngutangno seneng jumlah besar sing diutangi seneng jumlah kecil tentu kali oke tak setoro dari bakul roti ini dari bakul orang itu repot ayo repot milah sing penting milah sing untungno kan menungso ila antakuna kecuali tapi ya pengiran ki rusa ila antakuna kecuali yang tono apa tijaratun hadiratun dagangan sing transaksional sing langsung sing cash tudiruna binakum sing berjalan antara kowe iku ora perlu mbok tulis kaya sampean tuku rokok terus langsung tuk rokok ya wis langsung fare sa'alikum jinakun ala taktubu ora apa-apa mbok ora mbok tulis langsung wa situ lan ge seksi sira kabeh ida tabetum nalikane transaksi sira wala idoro lan ora iso di ngani ngoyo sapa katibun wala sayyidun aja dipaksa aja dilarani kok wong penting kowe tak perlu lamun nglakoni sira kabeh fa inna fusukum bikum nek kowe nglarani katib iku fa inna fusukum bikum iku fasik antarane kowe kabeh dadi khurujun ane taat keluar kota tatanan taat wa taqulan wa sira kabeh Allah ing Allah wa yu'allimukum Allah lan mulang kum sira kabeh sapa Allah wa ta'ala dadi kowe wedi ning Allah lan ngerti nek kowe ijek diulang Allah wa buti Allah kulise niku alimun alim wa ing kuntum lamun ana sira kabeh kok ala safarin walam tajidu katiban kowe ora entuk katib faruhun makbudah sebagian kira afarihan makbudah mongko dagangan apa jenenge gade sing ditampa pegadian sing ditampa fa'in amina mongko lamun ngrasa percaya sapa ba'di bubadan kalau sudah saling percaya fal adil ladzi tubina mongko nekani ya sapa ladzi tubina wong sing dipercaya amanatah amanate alladzi wal yattaqillah rabbah wala taktumulan aja nutupi sira kabeh syahadat ing syahadah wa man disaban wong yaktum hae nutupi sapa man ing syahadah fa inna mongko sak temen man iku atimun dosa pokok dua atine man wong sing memutar balikkan syahadah iku atine dosa atine dosa awake karuan nulise palsu apa uti apa bima tak malu dai ku alipun iku pirsa mau kula kepengin poso nu khatam bodoh ya bodoh tenan ya bodoh khatam mun kula hitung baluk man jadi kula misale boyo Muharram poso khatam tapi mungkin misalnya boten ya Muharram tapi kalau khatam no poso mungkin ayat makkiyah rak gambel karo mata Kang Mustafa nggih ayat makkiyah sampean pahami saged Kang Ahmad ini mboten usah diterangno ya surat-surat makkiyah kan gampang ya ora surat makkiyah ku kan gampang kan setengah donga paling donga hukum cerita-cerita dhisik Nabi Yusuf tergoda setengah bae paling ngono-ngono iku surat makkiyah kan gampang-gampang enggak ayat makkiyah mesti gampil-gampil Nabi Yusuf cemplungno mangan serigala mulane gampang digo pidato pokoknya gampang-gampang kan Nabi Yusuf didrengkeni dulure jare dipangan serigala barang keluar kau serigala digodhog setengah bayam malah cerita hidup ini setengah bayam melayu dituarik aku apa kan ceritane wah kok kena apa kudu iso kok bojone impoten kok roh bang kiai aja kurang ajar cerita Nabi Yusuf nanti roh impotene bojone sinten Zulaikha ono santri ditakok bah jenengan kok roh ono kitabe jenenge ya kitab niku kok roh bingung kan musuh ceritane detek ya di sini kan betul enten syutingan ya Romanto ya ora ono CD kok yakin ning kamar digodho terus kesini sapa Zulaikha pe Yusuf dari saling godho sesene sinten wah terus jare bojone napa empoten ya kesini sapa meneh sing ana ning Quran kan ya walakat hamad bi wa hamad bi jenenge sing sitok niku bubar sing sitok setengah baya ya wajar sama saling tergoda kan ngoten tok paling tapi wong kan berlebihan oleh fantasi berlebihan
Ngono, akhirnya pas ini berlebihan sebagian film gambar Rasulullah kok beratus. Waduhan toh. Soalnya akhirnya malah juara. Jadi fantasi itu terkacau. Lah ngono ora kudu Nabi Yusuf. Nabi cara Nabi yo. Ada repot. Artinya ngene tafsir udah berlebihan. Itu kurang ajar. Mulane kisah nyata Imam Rozi ini karo mate ilmu kelas tinggi amatur raro. Ini ilmu kelas tinggi. Imam Rozi ulama alim betul. Ngarang kitab tafsir itu berjilid-jilid. Ya gara-gara nih ngoten misalnya nyeritakno Nabi Yusuf ngoten niku. Zulaikha metu kok kamar. Ngoten detail. Nabi Yusuf rapane terus sing Zulaikha ya rapane pokoke nganti ngeri ya. Mulane bareng Imam Suyuti ditakleti. Kaifa taqulu fi tafsir Rozi. Piye cara kowe tafsir Imam Rozi? Mawajat tafsiran walakin ra'yan aku iku ora tafsir. Imajinasine dhewe, pendapate dhewe. Mergo ngarang kitab berlebihan kan ngoten. Iku atugane misale Romanto ngarang kitab. Robbana atina fid dunya hasanah. Hasanah fid dunya iku duwe LGE, duwe mobil. Akhirnya kan geleramnya cangkeme untuk dindi kan. Gimana? Padahal enggak mesti hasanah artinya kayak itu enggak mesti. Itu kersane apa? Lah kok sing wong melarat ke amatir hasanah ora kudu bentuke di mobil. Carane ngarang kan ngoten. Ya ora kudu bentuke di omah. Tapi istiqomah apa? Lah kok sing baluk man ngarang bidon hasanah, artinya serba menarik. Dadi intine ngeten, tafsir rata-rata bodho ni. Mulane kula wingi ngaji ge bedhe mawon. Kula kadang ra ngandel be tafsir ngeten. Kula mergo pede kula wong alim ngerti tafsir di sing wajib dindel. Mbek sing ora wajib dindel. Kok mesti gramnya. Jadi Imam Rozi akhirnya idza qara'ta kitabahu lam yajid tafsiran lil Qur'an walakin wajadta ra'yan lahu. Kowe ora entuk tafsir tapi ra'yan lahu. Itu kiai-kiai sing tukang gadok-gadok nang ya. Sak ayat dipidatono 2 jam. Sing artine ayat tak paling 2 menit 3 menit. Liyane iku gadok-gadokane dhewe nggih. Ngomong kok dindi. Iku surat tafsir. Jadi akhir ya sorong ngomong akad Allah siji iki semua dindi. Wah bener bicara Gus Najib kok kenal Allah ae bareng rang Allah dindi. Kok kenal pangeran. Kowe kok pede rang Allah dindi kok roh. Lah bener tafsir Jalalain dengan enggak tafsir maju tadi fantasinya dindi. Lah wong fantasine dhewe wow misale Nabi Yusuf bin Zulaikha ceritane ngeri-ngeri sing versi tiang-tiang ana cocok mergo dene yang diizinge iki ceritane cocok ana wong kudu sing apa enten menarik kepala kiai ini mergo kiai ini lah mulai tertarik mbek rondo lah kok nang ngaji mulai nekat dene kan lho oh ngoten to Pak dibeli Nabi Prawan tenan apa apa manfaat Nabi Yusuf ngomong awal-awal jujur malah gaya media Nabi Yusuf tiga sekali royan tahu ini bener tafsir Jalalain rapati kakek ngomong sedengan ini tenang ya lillahi ku tetep kedhe apa ma bisa mawati utai apa sing ning langit wa ma fil ardi wa itu lamun ngetokno sira kabeh ma fi anfusikum apa sing ning atimu autufu utawa samarno nyamarno sira kabeh ing ma fi anfusikum hasibku mongko ngisab ing sira kabeh iklan mas apa mbok ketokno mbok ora tetep dihisab apa kaya biru mongko nyepuro sapa di majasa wati majasa apa ala kulli syai'in qadir amana iman sapa rasul bima kan perkara unsilakan tinturono apa ma ila maring rasul mirabbi sanging pengirane rasul wal mukminun lan yo iman sapa iman wong mukmin kulon des kabehane rasul lan mukminin kulon des kabehane rasul lan mukminin ku amana billah iman kelan Allah lan malaikat Allah wa kutubilan kitab-kitab Allah wa rusuli wal yaumil akhir lan fariqu ora bedano ingsun bena ahadin ing dalem antarané wong suci mirusuli sanging rusuli Allah. Artinya kabeh rasul tak imani. Ora kok wong Yahudi anti Nabi Isa, kok dianggap anak zina. Wong Nasrani anti Nabi Nuh. Versi sebagian Nasrani ngeri lah Mas. Jadi Nabi Nuh dianggap zina mbek anake. Jadi nak wong iman kan mboten, nak wong Islam iman sedanten Nabi Isa ya orang baik, Nabi Nuh ya orang. Jadi la nufarriqu baina hadin berusuli. Rasul Allah tak beda-bedano tak imani kabeh. Nang Yahudi ora, nang Yahudi ada Nabi Isa anak zina di Nabi berlebihan. Kejarong Yahudi sing keren Nabi Uzair, ora Nabi Isa. Wa kaulan padha ngucap sapa rusul sami'na wa atona, sami'na ngrung kita wa atona. Ufrona kadhe kula nyuwun pangapurane jenengan Rabbana wa ilaikal masir.
Layu kalifu ora merdi sapa apa nafsane awak-awak nila usaha kecuali sesuai kekuasaane nafsu. Kekuasaane awak-awak. Jadi Allah gak maksa kecuali sesuai kemampuan. Ya termasuk kemampuan optimal aja apa sithik muni ra kuwasa. Lah tetep kedue nafsu mau te perkara kasabat. Wali laha manfaat kedue nafsu mau te perkara. Pokoke anggere lam niku laha manfaat lagi kun nah alih aku marah terus iku. Artinya memang laha itu hal positif, nah alih sing rugi, sing negatif sing ngrugekno laha itu tetep kedue nafsu makasabat wali halan ing atase nafsu maktasabat. Jadi awak iku iso diuntungno ambek sing dilakoni, iso dirugekno ambek sing dilakoni. Sampai bener ya dadi untung, nak keliru ya rugi. Robbana doa la tu'akhidna ampun ngalap kita nak ing kita innasina la tu'akhidna ampun ngalap jenengan nak ing kita bilika lan siksa innasina lamun nali kita awaktona atau salah kita. Robbana do pengiran kita wala tahmil alaina ojo bebani panjenengan alena ing atas kita isron ing beban kama hamal tahu alal ladina min qablina kaya oleh nanggung panjenengan ing ma'alal ladina min qablina. Ya Allah jangan beri beban sing kados beban orang-orang sebelum kita. Sebelum kita bebannya kan berat mingkot nafsi misalnya yang harus bunuh diri tadi tobat itu bunuh diri fit taubat jadi nak tahu salah itu mati nih apa tobat itu apa membunuh diri sendiri kan ngeri wa ikhraji rubu ilmal fi zakat jadi zakat itu buatin 2,5% tapi seperempat itu jadi sampai nanti 1.000 zakat itu bukan selawe bangkrut seperempat. Robbana do pengiran kita wala tu khamil ampun nanggung jenengan nanggungno jenengan nak kita malah to kota mak ing perkara la to kota kang ora ana kuwasa iku mujud lan kedue kita bilan Robbana wa'fu anna lan kula aturi nyepura panjenengan ana sing kita waghfir lan nyepura panjenengan mari kita warhamna lan melasio panjenengan nak ing kita antamulana ini sampean biasa tahlil roh manane so anggap mawon biasa tahlil antau ti panjenengan iku maulana iku bendoro kita sayyiduna wa mutawalli umurina. Nak sama nafsiri berlebihan ya royan lagu maulana Gusti jenenge Gusti kudu dituruti. Jenenge Gusti ku sing ngoten akhire cerita. Oh ya Gusti Kanjeng Sultan, akhire dipadakno sultan. Wah akhire malah nuntiti sekolah ngene bener. Jadi Imam Rozi ngarang kitab berjilid-jilid. Rumah sakne prestasi. Jebule ana ulama komentar, "Oh royan lah." Sekarang berjilid-jilid ora mesti prestasi ya, royan. Orang prestasi kok pidato ya iku yo hebat pidato 2 jam ngomong hukum jajal ning ana padha ngalime ketara wedhute kali Fansurna mongko kula aturi nulungi panjenengan nak kita alal kaumil kafirin ngalahno ing atase kaum sing kafir. Nah kaum kafir dikalano maksudnya di iqamatil hujjah kelawan jumbana hujjah dadi sampean aja urusan perang di iqamatil hujjah kelawan jumbane hujjah wal batilan kemenangan fi qitali. Jadi perang itu tidak harus menang, itu tidak harus konteks perang. Jadi kadang menang secara hujjah, secara argumentatif, secara hujjah. Wal bati fi qitali. Fa inna min sya'nil maula mongko sak temene setengah saking sya'nil maula ayan surah ento nulungi sapa maula mawaliya. Ala adang ini obrol mun bolak-balik matur jenengan. Kemenangan umat Islam itu tidak hanya menang perang. Umpama menang perang lah jebule do tetep zina, tetep nyabu terus menang opo. Lalu kalau bingung Mas Bro, iku lho Mas Romanto. Kasusnya itu banyak orang Indonesia jen rawaras orang Islam lah. Jadi kita repot Mustafa. Kiai, kayak Kulo Romanto kabeh. Itu ajaran Islam gak dianggap prestasi. Tapi nak ketika dilembagakan dunia, gimana dianggap prestasi? Contoh paling mudah itu gini Fudel, ini yang nyata. Ketika seorang Kapolri atau Kapolres Kapolsek bisa memberantas narkoba, itu kayak prestasi dan kita ngatungi jempol itu prestasi. Mergo iso berantas nama. Nah, tapi dengan ajaran Islam kita dilarang nyabu, dilarang narkoba dan karena ajaran itu kita menciptakan sekian ribu generasi, berjuta-juta generasi yang bebas narkoba ora prestasi. Jadi intinya apa? Unsur agama yang mestinya lebih berprestasi itu kayak ora prestasi. Kudunya negara harus terima kasih sama umat Islam karena bagaimanapun mayoritas umat Islam meninggalkan narkoba ya faktor ajaran Islam, ya faktor Islam itu sendiri. Tapi ketika wis ono kena narkoba terus polisi iso berantas itu kayak prestasi. Ngalano prestasi ini yang sekian juta ribu karena nggak narkoba karena Islam, karena ajaran Islam. Intinya ngeten Kang Romanto. Agama yang membawa satu prestasi kayak bagaimanapun ya atas nama Islam kan orang tidak zina, kalau tidak zina ada aib. Kok ya gak prestasi?
Tapi harus sumbangan kok PBB nyumbang BTS disembuhkan dari virus HIV. Oh ya prestasi wabit tenan nulung wong. Artinya apa? Jadi pemutar balik cara berpikir kita sudah rusak, terus ngeri. Loh tenan, dia hilang ketemu Kapolda atau Kapolri. Terima kasih Pak, polisi Anda sudah memberantas narkoba. Sak top-top polisi berantas narkoba itu paling wong sing wis narkoba itu 1 juta, paling sing selamat itu 0,5 juta. Lah padahal kiai iku gara-gara ajaran nih bocah mulai cilik atau narkoba nganti mati tenan. Dan jumlah yang diselamatkan kiai itu betul-betul selamat loh. Sampai nak saya lele sampai orang tahu tuh narkoba. Dannya karena ajaran kiai itu malah selamat total, orang usah ngenteni tahu kecelakaan. Tapi malah kau era prestasi. Dan kiai ini pintu tenang, matur nuwun pek Kapolri. Nak kula mboten ora dadi kiai kok. Disuwani Kapolri jadi Kapolda. Kula tuh meneng ae Pak, terima kasih. Jadi ada muni prestasi ini berantas zina, aku wae berantas. Santri saya mutir waktu ngempet gara-gara ajaran ku orang zina gimana? Kowe sing wis wong zina kok selamat to malah ngomong Nah, prestasi kula, misalnya kula di santri saya mutir wangi ngempet ra zina, gak ada prestasi. Dene nyelamet to ning kali adem 10 muni memberantas apa? Zina kok penak usul matur nuwun. Gak gelem matur adik. Lagi bodoh gelem muni matur nuwun. Lagi ora adil ya Mas. Misalnya saya lele Ahmadun di santri 100. Gara-gara ajaran Ahmadun ora tau zina tenan satu direwangi ngempet. Kudune kan prestasi ya Mas Romanto. Tapi mungkin nonton polisi itu duwe citra iku sing iso berantas zina ning pasar kembang paling nyelamet to calimo iku wis selamat tenan beber zina nek mau rahasia tok. Mau rahasia tok. Ngono kiai ini muni matur nuwun polisine sita itu bangsane nyelamet to zina. Nah intinya gini saja, betapa ajaran agama yang sebetulnya juga proyek nasional kayak pembasmian haid, ya. Apa memerangi narkoba ini jauh sebelum itu agama itu sudah anti narkoba, anti zina. Tapi kaya sing anti ku negara. Kok penak? Gerakan melawan narkoba dihukum mati kaya prestasine Megawati kan ngoten, mboten prestasine Pak Yai. Padahal sing anti narkoba tenan kiai. Tapi dasar kiai ra roh matur nuwun. Wae tenan mega berantas zina, berantas narkoba kula boten purun matur nuwun. Artine ngeten acara kula. Apik mega umat Islam ya maksudnya. Artinya yang karena pionir Islam Pak Romanto memang lebih dulu Islam. Jadi kita harus kulak wali, cara berpikir kulak wali. Ya akhirnya ya wali tenan terus repot. Kita ini akhirnya jadi umat Islam gak pede karena tidak merasa punya prestasi. Coba kalau sama cara berpikir kayak saya, umat Islam itu punya kontribusi besar terhadap penanggulangan narkoba. Banyak tertanggulangi tenan. Orang yang pernah mondok sampai ngajari tenan, kalau sampai di pondok santri 100.000, apa punya santri 100. Kang Fuadin misalnya di masjid itu ada santri 20 selamat ke narkoba. Mustafa di 20 40, Karumanto di 50. Artinya berapa di kawasan Wonokromo sing mana nggak terjangkiti total dengan narkoba gara-gara diselamatkan fatwane Pak Madun. Fatwa malah nggak ngerti. Lho mereka sing wis nyelametno sing urung mesti selamat tenan. Muni tahanan aja beredar berarti kan polisi kan narkoba aja beredar mboten teng tahanan. Polisine wis membusung kadada kok prestasi. Jebule bar dirahasia ning gone tahanan ngono nek. Lah prestasi Kang Madun kudune sing entuk penghargaan Kang Madun. Ini hebat tenan gara-gara beliau. Udah cilik kan mboten kenal kan. Artinya gini, prestasi-prestasi itu andikan umat Islam itu menikmati, artinya kan terus pede. Sementara negara itu dianggarkan sekian miliar untuk memerangi narkoba, diajarkan sekian miliar untuk memerangi HIV. Santri kiai rasa anggaran itu prestasi ini kuat. Itu tadi kan benar-benar meninggalkan zina, benar-benar meninggalkan narkoba. Jadi kalau bingung, ya ini alhamdulillah Mas Bro, banyak orang-orang kampus itu yang sudah mulai sadar kan Romanto. Kenapa sih proyek-proyek negara yang atas nama yang kayak apa memerangi narkoba, memerangi HIV itu udah di atas namakan agama. Padahal di atas nama agama itu lebih efektif karena nyatanya agama Islam Kristen semua itu melarang itu. Karena malu, jadi di era yang sudah modern ini ngomong agama itu kesannya kan kuno. Ujung-ujungnya kan padahal sebetulnya kan jauh sebelum ada negara Romanto yang noto tatanan hidup anti itu kan agama itu. Dan jauh sebelum ada gerakan anti narkoba. Kiai sapa wae teng desa urung dikai penyuluhan ta ya anti napa? Narkoba anti madat kan. Mulane Kang Mustofa kula pesen teng jenengan teng Kang Romanto, nek ana camat sowan jenengan Kang Romanto. Kok pede ning atas narkoba sampean ora usah matur nuwun niki ajaran kula. Meneng ae mah. Malah nek iso critani.
Nih, bukan sering matur nuwun tengah maklum ya ngajari anti narkoba, malah sederenge pemerintah. Nanti enggak apa-apa, angku itu baik. Jadi cara Umar angku itu baik karena kadang sopan kurang enggak bener. Jadi mau akhirnya kiai ini matur nuwun sampai Polres Polsek. Akhirnya kono seplita-plite, kiai ini sing sopan, ora ikhlas. Banyak kan keliru banyak. Jadi sampai ini gue nggak Mustafa PD mawon ini itu dari Kapolsek misalnya soal Pak Kiai dalam rangka pemberantasan narkoba. Ini kita sudah risau terhadap narkoba. Ini kami dari Polres punya proyek gini-gini. Oh ya Pak, bagus sampean kok sudah begitu kayak saya 10 tahun yang lalu. Jadi tapi kalau saja tak canangkan 10 tahun yang lalu Pak. Jadi beda ini nak. Di kontribusi yang lebih real dan gak usah anggaran dana ke pemerintah kan malah kita jauh ikhlas ya, matu nomor ada kan ikhlas ngomong sama mama. Oh alam.